Ayo joglo iki cagake kabeh pira? Kena iki pas angin iki lho. Ampun. Sing pinggir mubeng 20. Lala sing tengah iki kabeh 16. Kabeh jumlah cagak yang berdiri ini berarti 36. Hitungan larangan. 36 angkanya ya 9. Makanya sing diarani sedulur papat iki lho. Kudu padha sedulur papat iki. Diimbangi ora eret-eretan. Lah iki lek ora padha njumlang. Guru 4 iki lho. Makanya sing diarani saka guru 4 iki harus sama. Oke, itu lek mati berarti baterai ya. Ayo dihitung lek ora 30 Lanjut berarti di live streaming YouTube di HP-nya. Jadi keliling 20. Boleh dikatakan Wonosoroko jam kepira dulu. Mulai yang Jawa, betul Jawa gitu. Ya kenemenen. Ya tapi ya ramai itu nih. Misalnya mulai lahir dilahirkan orang-orang Islam, doktrinnya mulai